Jegan. Iki ora arep dadi regejegan. Aku mung arep mangsuli si wajah biru iki, Pak. Ning ati-ati ya, Tole. Aku wis tuwa, ora usah deleke. Senengane ora wis santai, tenang wae. Sinuwun, sinuwun, sinuwun. Sampeyan mau jenenge sapa? Prabu Jayalengkara. Kowe mau jenenge Bagong. Heeh. Anu iya, anu nggih. Arep ngopo kowe? Lah kok dadi kowe ngadeg ning ngareping Prabu Jayalengkara. Ngene sinuwun, kene iki nggon tata krama. Kene iki nggon unggah-ungguh. Sampeyan ngerti, sampeyan Ratu Sabrang. Ning sampeyan teko ning tanah Jawa niku ana tetembungan di mana kaki dipijak, di situ langit dijinjing. Ngono. Dadi kowe manut karo kebudayaane wong kene. Ora nganggo budayamu. Kene iki nggon wong alus. Hukume wong tanah Jawa ki nek nyilih ki adile disilihi, nek ora disilihi ya wis. Nek utang adile diutangi, nek ora diutangi ya trima. Kowe arep mboyong bapak-bapak lagi duwe masalah kok muring-muring. Sapa sing mepalangi karepe Prabu Jaya Dimeja? Jayalengkara. Jayalengkara rawe-rawe lantas malang-malang tak putung. Apa wong kendel dhewe sak donya iki mung kowe wae? Hah. Wong kendel dhewe sak donya iki mung kowe. Wong Karang Kadempel iki kendel kabeh, Mas. Katiyuping maruta maruta mando saparan mangambar kongas ong blegegeg ugeg sadulita mel mel mersasat kaya dene kejugrukan wukir sari kelepaning samudra madu kawontenanipun Karang Kadempel. Dene amung sak sudung kula kemawon. Lah kok kerawuhan para priyagung priyagung ingkang sampun kepareng nglonggaraken salira, ngentrengaken salira rawuh wonten ing Karang Kadempel. Sinuwun ngamarta kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih Ndara. Iya iya. Kakang Semar Badranaya wis ndak tampa tiba sepadha-padha. Kakang Semar, aja gawe gelaning atimu dene praptaning Puntadewa sakadang ora cecala luwih dhisik marang Kakang Badranaya. Mboten dados menapa, Den. Kula suwun dipun sekecakaken anggenipun lenggah. Jernyatanipun mriki menika namung desa. Benten kawontenanipun kalian kraton negari Ngamarta. Sarwa-sarwi kekirangan, Ndara. Kakang Semar kaya ora kang prayoga praptaning Puntadewa ning Karang Kadempel. Dina samengko iki Kakang Badranaya. Matur sembah nuwun, Ndara. Sinuwun Ndarawati wilujeng rawuhipun ya jagat mangestungkara wayah Bathara jagat. Iya iya. Kakang Semar tansah pinanganing kawidadan ring sambikala praptaning nata ing Ndarawati ning Karang Kadempel. Aku ngaturake salam taklimku katur marang Kakang Nayantaka. Ah nggih, kula tampi. Ndadosaken bombong raos sing manahipun ingkang abdipun Semar. Sinuwun Mandura bekti kula kunjuk. Ih jagat wasisaning Bathara wayah Bathara jagat. Yo Semar. Ndak tampa kowe ngabekti kalawan nata ing Mandura. Ora liwat mung tiba sepadha-padha. Wilujeng rawuhipun, Ndara. Yo, tansah pinangan kawidadan niring sambikala praptaku ning Karang Kadempel. Kakang Badranaya slamet ora nemu alang swiji apa. Nggih, syukur-syukur. Den Ndara Jodipati bekti kula kunjuk nggih, Ndara. Wah. Semar yo. Ndak tampa dipol tiba padha-padha. Dipun prayogekaken anggenipun lenggah. Yo Semar kaya wis ora kurang prayoga. Ndara Janaka bekti kula katur. Ya ya Kakang Semar. Ndak tampa tiba padha-padha Kakang Nayantaka. Dipun sekecakaken lenggahipun. Ya ya Kakang Nayantaka kaya wis ora kurang kepenak praptaku ning Karang Kadempel. Nala Gareng diprayogake ya Le. Sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang putra pun Nala Gareng bapak bekti kula kunjuk. Iya iya tak tampa. Pangestune bapak tampanana. Kula pundi nggo jimat paripih dayana ing kasantosan. Petruk Kanthong Bolong prayogakna ya nggir. Nggih Pak, sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang putra pun Petruk. Bekti kula kunjuk ngersanipun bapak. Iya iya tak tampa. Bagong kowe padha prayogakna. Wis ora kurang kepenak praptaku, Pak. Aku ngaturke sembahku katur. Iya iya tak tampa Bagong prayogakna. Heh. Ora ngimpi apa-apa lah kok dadi para pepundhen padha rawuh ning Karang Kadempel. Mangke riyen sinuwun. Niki enten apa? Lah kok sami rawuh enten Karang Kadempel. Sinuwun Puntadewa, sinuwun Ndarawati, sinuwun Baladewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka. Ati kula dadi melang-melang. Kuwatir kaya ninggal jejabang wonten tepining Balumbang. Mongko sak ngertos kula, kula niku nindakake darmaning panakawan. Nggih sampun kula tindakake sing sak apik-apike, aja nganti gawe gelo penggaling para pepundhen, aja nganti gelo penggaling para bendara. Ning lah kok mboten kaya sak gedhagan iki sami rawuh niki napa ajeng paring pidana dhateng Semar. Nek upama kula ajeng ngantuk pidana menika luput kula nggih napa salah kula nggih pundi. Ewa dene nek sami ajeng paring ganjaran kalian Semar. Labuhan napa sing pun kula tindake teng negara Ngamarta, Ndara? Mugia keparenga hamba barana ingkang sejati kula nedya nganglungaken jangga nilingaken karna. Kakang Semar, sinuwun Ngamarta wonten dawuh. Anane para Pandhawa prapta ning Karang Kadempel. Sayekti mung mireng tembang rawat-rawat ing bendhe tombok bakul sinambi wara. Pawarta binandunging karna. Yen to Kakang Semar bakal duwe gawe, Kakang Nayantaka. Upama pancen kaya mengkono, iba kaya ngapa getuning para Pandhawa lamun Kakang Semar ninggal marang para Pandhawa. Yen to Kakang Semar kuwi duwe gegayuhan padha karo gegayuhaning para Pandhawa. Mula Kakang Semar tumuli aku nganti kelawan kadangku Njodipati apa dene Madukara ingkang wigati nanjihake kelawan Kakang Nayantaka babagan pawarta ingkang sumebar warata. Para kawula ingkang padha wis mangerteni kabeh yen to Kakang Semar bakal duwe gawe. Duwe gawe sing kepiye Kakang? Kakang Semar. Sing gedhe pangapuramu sayektine duk nalika semono aku prapta ning negara Ngamarta ing wigati netepi marang kewajiban. Nanging sowaning nata Ndarawati ning praja Indraprasta ambarengi Yai Prabu Darma Kusuma nggone wis tata-tata samapta ing gati sawiga ing diri. Nedya sowan marang Karang Kadempel. Tumuli nata Ndarawati kelawan kadangku Koko Prabu Baladewa nderekake tindaking para Pandhawa malah kepasang yogya katuju ing nginu. Dene mengkono pangandikane Kyai Prabu Darma Kusuma, nata Ndarawati ora bakal keri. Aku uga bakal cumadong dawuh timbalaning Kakang Nayantaka. Satemene Kakang Semar kuwi bakal duwe gawe apa? Semar, kula wonten dawuh ngelingi. Yen to Kakang Semar kuwi nggula wentah lawan para Pandhawa wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti claprang. Nadan Kyai Prabu Ndarawati uga na tautate napa pangudanging Kakang Nayantaka. Baladewa ki ora ketang sithik. Tautate mbok gula wentah. Aku mbok kancani urip nalika aku disetrakake ana ing Widara Kandhang. Mula lelabuhaning Kakang Nayantaka ing mengkono mau ora bakal bisa tak ijoli nganggo cacahing brana picis. Kabecikaning Kakang Semar ing mengkono mau ora bakal tak itung sarta ora bakal sak traju yen tak ijoli nganggo derajat pangkat apa wae. Mula gandeng dina samangga Kyai Prabu Darma Kusuma wis paring dawuh yen to Kakang Semar bakal duwe gawe. Gawemu apa? Lan wigatine apa? Gegayuhane Kakang Semar apa? Tumuli blakakno marang Baladewa. Aku ing bakal saguh sakbiyantu lawan Kakang Nayantaka. Maragake paringa pangandika Kakang Semar. Hanjrah ingkang puspita rum kasiliring samirana mri ong sekar kadung ko ngas kandanyo maweh raras renaning driya ong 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 ing blegegekugek sadulita mel mel matur nuwun Ndara. Sareng sampeyan ngendika sing kaya ngoten lah kok malah ati kula kelara-lara. Ati kula kaya disebit-sebit. Mboten kok perkara kula niku sedih. Ning enten riki niki kula iso ngrasake gedhene sing maha kuwasa, agunging sing maha jagat, adile sing maha tunggal. Lire kepiye Kakang? Jagat niku wis kebegan menungsa, menungsa sing wis mingker kiblate. Kula niki upama ditari Semar niku pilih urip apa mati. Kula niku mesti njaluk supaya nggal dipulunga jagat kula manjing wonten tepet suci. Merga kula wis kewowoken nyawang polahing menungsa. Kula wis kewareken nyawang mubah musiking menungsa sing sami tilar dhateng tata kasusilan, sami tilar dhateng raos kamanungsan. Ning jebul tesih wonten pengarep-arep tumraping Semar. Leres ngendikanipun para pinter sami nyebataken saakeh-akeh tumindak ala niku mesti enten tukule wong sing tumindak apik, semanten ugi saokeh-okehe wong sing sipate becik niku mesti ora ketang siji loro eneng sing ketukulan sifat ala. Iya. Lah enten riki niki kula iso mbuktekke. Ndara-ndara kula Pandhawa niku kula nuwun sewu, tetungguling para titah, tetungguling para jalma menungsa ketitik. Mboten isin, mboten wirang, mboten rumangsa asor derajate nadyan rawuh enten Karang Kadempel. Mongko mriki menika papan dunungipun kawula cilik kaya Semar lan anak-anak kula. Ming sak kula mawon kepengin duwe gegayuhan, lah kok nganti kepireng dening pepundhen kula para Pandhawa. Kula niki dadi abdile kok bejo temen nderekke bendara ki kok para satriya-satra sing ateteken ati suci pepayung budi rahayu. Syukur Ndara. Nek sampeyan nyuwun priksa kula niku ajeng duwe gawe apa? Kula kok ora mentala ajeng ngaturake. Merga gawean kula niku ya mung gawean cilik-cilikan saukur karo derajate Semar. Mengke nek kula duwe gegayuhan sing dhuwur ndak dilokke cecak nguntal cagak cebol gayu wulan wuta ngitung lintang tangeh kelakone cepak wurunge. Lah mong ming sak kula mawon lah kok duwe gegayuhan sing kaya gegaweaning para priyagung. Kakang Nayantaka. Dawuhe Nyai Prabu Darmaji, Kakang Semar kinen matur. Apa tenging dinangka dening Kakang Semar? Ora usah dadak wigih ringa-ringa. Nadyan satemene gayaning Semar tumrap para priyagung mau bab kang enteng. Nanging tumrap Nata Ndrawati aku percaya yen to Kakang Semar duwe gegayuhan kuwi mesti mengko upama kelakon gegayaning Kakang Nayantaka kanikmatane gegayuhanmu bakal dirasakake dening para kawula sak negara Ngamarta Ndrawati apa dene Mandura. Hah, piye leh ku arep omong? Nala gareng piye? Ayo matur apa anane? Mumpung ana donatur-donatur do rawuh ki rak kowe iki ndur ngendika. Petruk piye? Matura, Pak. Rasan dadak wigi ringa-ringa. Mengko nek sinuwun Ndrawati sinuwun Mandura ki sagah sabiyantu gegayane bapak ki nadyan abot kaya enteng, nadyan angel kaya gampang mergo dirampungi wong akeh. Kabeh perkara ki ketoke gampang nek dirampungi dhewe dadi angel, ketoke enteng nek dirampungi dhewe dadi abot. Kosok baline arepa abot nek dirampungi wong akeh kuwi bakal dadi enteng, arepa angel nek dirampungi wong akeh kuwi bakal dadi gampang. Iya. Bagong kowe duwe penemu apa? Mbok wis gek bloko mar ora. Cekak-ceket ngono lho apa butuhe? Wong mumpung ndara-ndara rawuh mrene, nek ndara-ndara ora rawuh mrene iki sing tok sambati ming anak-anak. Ha ta? Monggo anak-anak wis kebacut melarat kabeh. Apa ora saya rekoso? Aku wis mbaten kowe duwe gegayuhan ki mesti wis sertifikatku bablas meneh mesti. Hah, Bagong ki jaluki penemu kok malah muring-muring. Ora muring-muring. Neng kowe iki mumpung sinuwun Prabu Darma Kusuma rawuh, sinuwun Kresna rawuh, Ndara Baladewa rawuh kabeh iki lho. Iki nalendra-nalendra. Arang lho ana nalendra sing gelem mudhun nyaketi para kawula iki arang. Racak-racake nek wis dadi ratu lungguh ana kursi nyawang ngisor wae ora gelem. Sing disawang ming dhuwur terus. Ora gagas ngisor do melet-melet. Ning mesti ngono kuwi racak-racake. Ning angel golek piyai sing kaya ngene iki kowe duwe gawe wae mudhun, gitu Den. Iya Bagong. Nggih. Pun sangu amplop dereng. Ora usah nganggo wujude amplop mengko kebutuhane bapakmu aku sing nyukupi kabeh Bagong. Krungu ra Mir? Bagong iki ning ngarepe piyai-piyai kok ngundang bapakne marmir-marmir. Krungu ora, Pak? Krungu. Ha wis ngendika. Meneh. Kosikik to, Semar ki mesti nganggo. Heh. Semar ki nek arep omong mesti ngono kuwi. Ya wis, wis. Mau saiki. Nang mburi kono nek arek. Cangkeme elek to Bagong. Menengo to Gong ora? Mangke riyin sinuwun. Kula niku janjane rak ming duwe gegayuhan cilik-cilikan. Tumrap desa kula. Tumrap desa Karang Kadempel. Nggih. Kula kok kepengin bangun desa Karang Kadempel ning mangke riyin sampeyan ampun paring pangandikan Semar arep bangun apa? Mboten, mboten ajeng bangun babakan sing kasat mripat niku mboten. Karang Kadempel niki wujude desa sing wis gawe ayem, sing wis gawe tentrem, kawulane mat sinamatan daya dinayan rukun tetunggalan manunggal. Mboten benten-bentenaken tata basa, mboten benten-bentenaken werna kulit, mboten benten-bentenaken kapercayan. Kabeh padha rangkul rinangkul dadi siji, tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Lah niki sing seneng teng ati kula ngenten niki. Ning apa kabeh niku mung cukup tekan semanten? Mboten. Sing jeneng gegayuhan niku nek iso cita-cita niku sing sak dhuwur-dhuwure. Ngoten. Dadi arepa kanan Karang Kadempel niki wis tentrem, ning tetep ajeng kula gawe tentrem. Merga kula niku nduweni penemu, nek arep dadi gedhe saka cilik, nek arep dadi dhuwur saka sing cendhek. Merga nek ujug-ujug dadi gedhe niku gampang jeblok. Nek ujug-ujug enten dhuwur niku gampang tiba. Tegese piye, Kang? Tegese piye, Kakang Semar? Nek arep gawe tentrem, arep gawe rukun niku ya diwiti saka sing cilik riyin. Utamane desa Karang Kadempel nika ke bawah keperintah negara Ngamarta. Desa Karang Kadempel niki rukun kawulane padha masinamatan, ora ana rasa napa-napa, ora ana rasa gejegan, ora ana rasa memungsuhan. Tentreming Karang Kadempel niku bakal tumular dhateng desa-desa sakiwa tengenipun. Mengke nek desa-desa wis komplit sami tentrem sedaya, tumuli mundhak dadi sak kecamatan niku dadi tentrem. So nek sing sak kecamatan wis tentrem kabeh dadi sak kabupaten, kabupaten tentrem kabeh malembar dadi sak negara tentrem. Ning nek diangkah negarane tentrem jelek kaya wong malik tangan niku mboten iso. Mboten iso. Ning diwiti saka sing cilik. Mula lelakon sing ngajeng kula lakoni niki niat kula nggih pancen kaya ngoten niku. Niat kula pancen kaya ngoten niku. Kakang Nayantaka wonten dawuh sinuwun. Ora ngira jebul agung sarta luhur gegayuhaning Kakang Semar ya senadyan kabeh kawiwitan saka ing desa Karang Kadempel, nanging panjenengan ingsun percaya lumaku ning wanci lumereking mangsa kala bakal ngembet marang katentremaning negara Ngamarta. Mula Puntadewa sarujuk lawan penemuning Kakang Semar. Kakang Semar, yen nganti negara Ngamarta iki mengko kelepetan tentreming Karang Kadempel satemah, aku percaya Ndwarawati ora bakal keri, mesti bakal kepengin tiru tentreming negara Ngamarta. Kakang Semar, semono kuwi Ndwarawati Ngamarta iki tentrem dadi patuladaning negara Mandura supaya nyonto marang kahanan negara Ngamarta lan negara Ndwarawati. Mula apa kang dadi gayaanmu mau, aku saguh mbantu. Aja kok mbok dawuhi apa wae, nadyan mbok dawuhi munggah gunung, medhun jurang, kinarya srana tentreming Karang Kadempel, aku saguh mbantu. Wah, Dipol. Yen pancen kudu nganggo syarat-syarate apa? Aku ing bakal golek syarat sranane. Kakang Semar semono uga aku. Yen pancen Kakang Semar paring dawuh ana reruba pepanggil ingkang kudu ndak lakoni. Nadyan Janaka mbok dawuhi manjing tumangan aku ora bakal wegah Kakang Semar. Watuk engko men. Kok malah saya keloro-loro ati kula sinuwun. Matur nuwun, matur nuwun. Sampeyan-sampeyan iku ratu sing pancen iso dadi patuladan. Syukur, Den. Kula njaluk tetep kaya ngoten pambegane sampeyan. Merga nggih pengarep-pengarep kaya sampeyan iku sing iso dadi tentreming para kawula, sing iso ngerti marang para kawula, sing iso kemirengake panjeriting para kawula, sing gelem sarta tansah nyaketi marang atine para kawula. Lah niki lho Den, contone kaya kula niki. Kula niki kawula, sampeyan ratu, sampeyan ora maringi apa-apa kali kula, ning ati kula persasat bombonge tumplak punjen sinundul puyuh. Merga napa? Sampeyan niku lenggahe teng negara, teng kraton, ning ora wegah nyaketi atine kawula cilik kaya kula niki. Kula niku ora butuh duit, kula niku ora butuh brana picis, kula menika ora butuh pengalembana. Ning kula butuh dicaketi raos kula kalih pengarep kula, kalih juragan kula, kalih bendara kula dikaruhke. Semar kowe butuhmu apa? Semar kahananmu piye? Semar desamu piye? Tembung seklimah kaya ngoten niku wis ndudul gumregut gumregeting ati ning kawula supaya mbangun negara. Ning arepa ratune Gung Binatara, ratune sugih bondo, sugih bandu, ning nek ora gelem nyawang mengisor, sing ngisor mesti ting dlajik ora karu-karuan. Mengkono Semar nggih. Mula kula matur sampeyan sing pun weruh wewarah kawruhing kraton tetep ana, tetep ana Ndara. Mang tetepi siji wajibing ratu aja kendhat tansah hanata haniti hamriksa hamisesa. Loro pengageming ratu aja tinggal marang pakarti sama beda dana denda. Iya Semar aku wis ngerti nggih. Aja kok dumeh sedulur dumeh niku kula warga luput tumrap negara diparingi pangapura, ning nek wong liyan kebrayan luput sithik wae le nggebuki sak kayang-kayange. Niku mboten apik, niku tegese mbedak-bedake. Angka 3 pambeganing ratu, sipating ratu kudu bisa hamong, hamot hamengku lan hamangkat. Angka 5 lelabuhaning ratu anetepana berbudi bawa laksana animpuna ing aguna mumpuni ing kautaman. Angka gangsal Kekasih ratu tumindak adil bener sentosa lan wibawa. Angka 6 patraping ratu nglungguhana watak lan tumindak wicaksana wiwaha wisuda lan wiguna. Angka 7 gegayuhaning ratu marsudi mrih hayu hayom hayem lan hangayani. Ingkang angka 8 junjunganing ratu murih jejeg adeging praja katentremaning kawula sambung mawitran liyan praja lan kerukunaning kabebrayan agung. Angka 9 pungkasan niku bandaning ratu. Nalindra kudu darbe kasekten, kesabaran, kawaskitan, kawicaksanan, kapinteran utawi kawasisan. Iya, Kakang Semar ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dening Kakang Nayantaka ngelingake marang Nata Ndrawati. Wah, iya Semar. Aku kelingan nduk nalika kawisuda minangka dadi Nalindra ing Mandura. Tau tate nampa wewarah kawuring kraton sanga cacahe. Nanging yen ora dielingake marang Kakang Nayantaka, dina iki wae aku upama kon nyebutake aku wis lali. Lah niku ampun mang lalekke. Niku mang lakoni mang tindake aja ming dinggo abang-abang lambe mawon. Iya, Kakang Semar ngaturake panuwun. Ning ngeten nggih, Den. Niki wau janjane ati kula niku nembe mboten tentrem. Lho, ora tentrem sabab apa? Ora tentrem sabab apa, Semar? Merga nggen kula ajeng gayuh mbangun desa niki Selasa Kliwon wingi niku. Iya. Kula niki kok ngimpi, impen kula kok elek men to. Lho, elek piye Semar? Lho, elek piye Kakang Semar? Kakang Semar nyumpen apa? Wah, kula niki nek ajeng matur kok malah ati kula tratapan, ati kula deg-degan. Mboten kanthi kanyono-nyono. Lah kok omah kula niki ewuh gedhen. Ewuh gedhen. Mongko bareng kula teliti wong ing jroning pasumenan menika kula ngilu wonten ing kaca gedah. Anak-anak kula niku sami lungguh enten kursi sing apik. Lah kok dadi Semar nyandang cara manten lanang ning mantene wedok ora enek niku napa memper. Impen kaya ngoten apa mboten ngedeg-degi ati kula, Ndara? Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrakit nawang sesangka Nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung ing ong dadi anjentung nata ing Ndrawati semawana nata ing Mandura tuwin nata ing Amarta. Midhanget aturipun ki Lurah Semar Badranaya dadi tambuh-tambuh sutaning galih. Tintrem madyaning Karang Kadempel. Nadyan sakathahing para kawula Karang Kadempel dupi midhanget sabdanipun Ki Lurah Nayantaka samya tumungkuling kisma. Datan wonten ingkang wantun mobah, datan wonten ingkang mantun musik nadyan gegodhongan teneng ngobah, samirana datan lumampah. Kaya kaper bawan pangandikaning Ki Lurah Nayantaka. Nalika semanten lenggahi kanyut minangka wardu kanyut ujaring waganten wardu jair wakeca. Nginang adra ngabang adra tumanding jasaring pertala kasaru geger njaba. Piyak ngarsa tangeping mriko sebab namuk. Apa to kang dadi darunane? Nalika semanten ora ana parang muka tuwin bebaya ingkang anempa Karang Kadempel. Amung wonten satunggiling Nalindra gagah pideksa ingkang wantun minggah pendhapi ing padukan Karang Kadempel mihak kang samya sumewa galyah-galyah. Andhatosaken geger sangganing para kawula mangur mbayang para kawula kanca pihak-pihak ana dayung minggir njaluk dalan njaluk dalan njaluk dalan. Nuwun. Mendalon tata trapsilanira ong ngajomaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe obranta yen ngandika magawe obranta om ing om a a a a blegeg kugek sadulita mel mel. Tak kira nek peranganing pepundhenku bendaraku apa ta ya Ndara Nekula Ndara Sedewa apa lancur-lancur Pandhawa. Lah iki aku durung tepung. Gareng apa iki kancamu apa piye? Dudu ya Pak, aku nek arep kaya ngapa iki nek milih kanca iki tak pilih-pilih ora waton milih kanca. Petruk iki kancamu dudu Pak. Biasane sing kancane brasaan ngono kuwi Bagong. Bagong iki kancamu apa piye? Nek kulite kok padha. Lah wis tepung apa urung? Urung e. Ketoke udu Pak iki wis timbalana Pak. Aku ora tau duwe kanca nyerengeh lambene ngono kuwi. Ora tau duwe kanca sing ketoke iki udu wong biasa, iki ratu sandangane ting glebyar kaya ngono. Tak takonane tole. Kakang Semar, kula sinuwun. Mara gage timbalana. Iki dudu wujuding kawula cilik nanging nitik sandangane iki Nalendra. Wah. Lah terus Nalendra pundi? Mula timbalana Kakang Nayantaka. Nggih, ngestakaken dawuh. Sinuwun. Sampun kinten kula tumampuh yekti saweg sepisan menika kula wanuh. Panjenengan menika Nalendra saking pundi? Sinten jejulukipun? Sinuwun. Oh, jagat Dewa Bathara, jagat Pangestungkara. Gusti, sadurunge aku tak takon karo kowe. Apa pancen kepara nyata kowe ingkang jeneng Semar Badranaya? Mboten wonten kalih. Kula niki Semar Badranaya. Nggih kula niki sing nami Semar. Wah, dalah. Wah, ora nyono babar pisan. Negaraku padha kedanan karo sing jeneng Semar. Mongko saka petunganku Semar kuwi wujude satriya utawa Nalindra gagah pideksa. Lah kok jebul bareng aku tekan Karang Kadempel. Wah, ora ngira babar pisan namung derajating wong loro saudon telu saurupan. Kowe mung derajating kawula cilik Semar. Ha nggih. Panci kula niku mboten duwe derajat, duwe pangkat. Kula niki mung ngesuwi para kawula sak desa Karang Kadempel. Sampeyan sinten sinuwun? Nalindra mburi saka negara ing Bata Sarimbak. Bata Sarimbak? Ya. Negaraku Bata Sarimbak. Wondene aku kuwi ala-ala Nalindra. Aku sinembah dening para kawula sak Bata Sarimbak. Yen takon kalawan aku, aku Prabu Jaya Lengkara. Prabu Jaya Lengkara. Ya. Ngaturaken kasugengan rawuhipun. Ya, slamet tekaku nering sambikala. Ora kuwi sik. Ing atase kowe kuwi wujuding batur. Lah kok ndak sawang ana ing pendhapa kene sing padha lenggah priyagung-priyagung. Iki sapa iki? Nuwun sewu menika juragan-juragan kula. Niki bendara kula ingkang lenggah wonten ing wingking kula menika sinuwun Prabu Darma Kusuma. Nalindra ing Ngamarta. Sinuwun Prabu Darma Kusuma kasinggihan mekaten sinuwun. Walah dalah. Wah, ora ngira yen to ketemu karo sinuwun Nalindra ing Ngamarta Prabu Darma Kusuma. Kondhang kalukeng rat nganti tekan jagat negaraku Mbata Sarimbak kabeh padha kedanan karo luhuring budi Prabu Darma Kusuma. Nggih matur nuwun. Lah sing malangkerik ning burine ya sapa? Menika sinuwun Mandura. Sinuwun Mandura sapa? Prabu Baladewa. Walah dalah, ing atase kowe iki mung bature kok dayohe ratu-ratu. Prabu Baladewa. Inggih. Wah, ya aku tau krungu asmaning Prabu Baladewa. Lah ingkang ning mburiku iki ngendikane receh. Ngendikane kok kepenak banget dimidhangetake. Niku sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Lho. Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Nggih sinuwun. Wah, yen ngono Nalindra titis Wisnu. Kasinggihan mekaten. Wah, dalah sinuwun. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Mboten nginter menawi kula pinanggih kaliyan Nalindra titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Nggih, kisanak. Kula tampi dawah sami-sami dipun prayogaken anggenipun lenggah. Nggih, matur sembah nuwun. Semar, sing dhuwur iki mau sapa? Niku ndara kula Ndara Werkudara. Raden Werkudara. Nggih. Wah, edan. Wah, lah kok piyayi-piyayi kondhang kabeh sing padha lenggah ning Karang Kadempel. Edan. Takon aku ra ya, Pak. Ras. Ambuh. Lah sing eneng mburimu mripate kaya ndok ceplokan kuwi lho. Piye Bagong? Nalindra ngalengka ngono, Pak. Gah, wong tuwa kok kon ngapusi iki anakku Bagong. Bagong kuwi sapa? Ratu ya dudu, kok aku durung tau krungu jenenge. Ngawur wis tau aku dadi ratu. Prabu Pathokol Baworsari. Mbiyen jaman semono. Lho, apa tau dadi ratu? Tau wae. Ra percaya nanggap. Bagong iki tawa ora. Nanggap konjo nanggap anggepe apa? Wah, yen ngono komplit Karang Kadempel. Sinuwun. Enten apa sampean rawuh enten mriki? Sajaipun wonten pigatos. Ya, pancen bener. Lan dadi kawruhanamu Semar. Sayektine praptaku ana ing Karang Kadempel iki merga ngertiya usana sak candra iteng kula nggo dina samengko iki negaraku Mbata Sarimbak kaya ketaman pegebluk. Akeh para kawula ingkang esuk lara sore ketiwasan, sore lara esuk nandhang pralaya. Mongko nalika semono tumuli aku nyadhong timbalaning para dewa. Kanthi sarenarite semek ron raja malah bebantal Bata Sarimbak nampa sasmitaning gaib. Negaraku bisa waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Yen to tinunggon dening Semar Badranaya, ora ketang amung telung gedheping paningal. Semar kudu rawuh ana ing negaraku Mbata Sarimbak. Mula Semar, Gandeng kowe iki wujuding ngaceplik, kowe iki wujuding Panakawan. Kowe njaluk apa? Kowe nyuwun apa wantun gelem tak boyong meling negaraku? Dadi sarana waluyaning praja ing Bata Sarimbang Ketaman Pegebluk. Yen Semar kowe gelem tekan negaraku, yen perlu manggon ora ketang 7 dina gedene sesasi mapan negaraku. Kowe njaluk apa? Apa kowe njaluk Mas Picis Raja Brana? Apa kowe njaluk wujuding omah ingkang magrong-magrong? Apa kowe njaluk titian kreta kencana tinarik kuda 8? Aku ora bakal wegah maringi. Waton kowe gelem rawuh ana ing negaraku gawe srana waluyaning para kawula negara ing Bata Sarimbak. Wis gage. Kowe kandha. Yen perlu omahmu ingkang kaya mengkene iki mung tak gempur, tak rata karo lemah. Tumuli tak bangune sing luwih apik. Pendapamu ingkang kaya mengkene mau tak bangun pendhapa sing luwih gedhe. Sing sing kabeh dumadi saka kayu sing apik. Yen perlu kayu jati negaraku kuwi apik-apik. Nggih. Aja mung wujud kaya ngene iki jero cor-coran kok diplipit kayu. Nggih. Kuwatipun namung ngaten. Matur nuwun sinuwun, matur nuwun. Piye? Wis sago apa ora? Yen pancen sago aku ngaturake panuwun. Dene ora, saiki kowe bloko wae. Yen pancen nyuwun ndak omah kowe nyuwuna. Yen pancen kowe kepengin tumpakan gajah Kamboja sing gedhe-gedhe, matura, mengko tak paringi cacahe pira. Kuda sing perkosa gagah, mengko bakal tak paringi cacahe pira. Upama Mas Picis Raja Brana, kowe arep nggawa pirang gerobak saka negaraku, ndak aturi nawu bondo donyaku. Aku ora bakal owel, aku ora bakal wegah. Mergo nadyan dicilik kaya ngapa aku ki ratu sugih, ratu mblegendu seprapat jagat bondo jagat iki kagungane Prabu Jaya Lengkara. Mula wektu dina iki kowe prasaja. Kowe njaluk apa? Gage matura. Mangke riyen to, Den. Ah. Kula matur nuwun dene sampeyan pun kepareng paring menapa-menapa dhateng kula nadyan nembe kawiyos sing pangandikan. Anggen paduka kepengin boyong dhateng kula ning nuwun sewu. Kula niki nembe ajeng gadah damel. Lho. Duwe gawe? Nggih. Yen perlu, yen kowe duwe gawe, kowe prasaja. Ragate aku ing ngragati kabeh. Sak rampunge nggonmu duwe gawe. Mengko aku ing ngragati. Ning kowe aja neng kene, kowe neng negaraku ben sing ngurusi mengko tak pasrahke karo sapa wae utawa tangga teparupu tak pasrahi. Brana Picis Probaya supaya rancak nggonmu duwe gawe. Sing wigati kowe tak boyong dina iki prapte nang negaraku Bata Sarimbak. Ngono wae cukup. Lah nek kula mboten wonten terus pripun? Mongko niki gawene niku mboten kok gawe ewuh utawa kula dhewe sing duwe gawe pribadi kula niku mboten. Ning sing duwe gawe niku kabeh kawula sak Karang Kadempel. Ya pancen kula sing ngesuwi, ning mulane kula kudu ana nek kula mboten enten. Menika mangke mboten badhe paripurna lelampanipun. Mila sinuwun. Nek sampeyan purun, nek sampeyan kersa mangnengga sawetawis. Nek gawe kula niki wis paripurna, napa sing kula jangka niki wis rampung, kula tak melu sampeyan. Merga urip kula niku kinarya tetulung dhateng sak pepadaning urip. Kula mboten ajeng wegah. Ning mangenteni sak rampunging pakaryan kula. Yen pancen kudu kaya ngono, saiki aku tak takon karo kowe. Kudu pirang dina, kudu pirang sasi nggonku ngenteni karo kowe Semar. Nuwun sewu nek diwangeni wektu kula niku ora iso matur. Merga gawe kula niku mboten gawe perkara ewuh utawa kula niku duwe rame-rame enten omah kula menika mboten. Mula perkara sesasi napa rong sasi, napa 3 sasi, gedene setengah tahun niku kula durung iso mestheke. Mula nek sampeyan sabar nggih mang tenggo, nek mboten sabar nggih nuwun sewu kula mboten saged nderek sampeyan. Piye? Nek sampeyan sabar, sampeyan mang nenggo, ning nek sampeyan mboten sabar, nuwun sewu nggih sampun mboten sanduwe pengarep-arep mboyong Semar Badranaya sinuwun. Jaja muntap lir knetap duka yayasinibe. Netra kocak ngundar andir. Idepnya mangolon caka wadanani rombaranang. Ong ong wadah, waduh waduh. Kemewat ucapmu kaya ngregem jimat, kaya wani ndrat persi abang keparat. Kowe wani matur kaya ngono marang Prabu Jaya Lenggara, Teges tak batang apa kang dadi gegayuhanmu mau? Sayektine mung kinarya Karti Sambeka lan kinarya Pawadan nggonmu ora gelem tak boyo marang negaraku Mbata Sarimbak. Terus kowe tok-etok duwe gawe ketitik wong duwe gawe iki umume suwe-suwene ming sesasi. Lah kok dadi kowe matur 2 sasi 3 sasi gedene setengah tahun durung karuan rampung nggonmu duwe gawe. Kowe mbalak karo karepku kanthi alus. Kowe nolak kareping Prabu Jaya Lengkara kanthi alus. Apa kowe ora ngerti marang pewatekaning Prabu Jaya Lengkara? Aku ki nek dialus gelem alus, ning nek aku dibebeda supaya ndrebala kanepsonku, aku iso kasar karo kowe Semar. Yen kowe ora gelem tak boyo marang negara ing Mbata Sarimbak, apa kelakon dina samengko kowe tak ruda paripeksa. Sapa sing mepalangi marang kekarepaning Prabu Jaya Lengkara? Rawe-rawe rantas malang-malang tak putung. Aku ora bakal wawang nyawang sapa sing mepalangi kareping Jaya Lengkara Semar. Bagong kowe arep ngopo? Tenang, Pak, tenang. Nek ora aku sing wangsulan ora ana sing ngewangi karo kowe, Pak. Sinuwun Ndarawati ya mendel, Ndara Werkudara ki jarene seneng perang ya ming meneng wae. Ndara Janaka ki lelananging jagat lan curing bawana kok ana Semar arep dipeksa ngene kok ya ming klecam-klecem. Iki nek ora aku sing wangsulan ora rampung-rampung. Bagong aja gawe geger. Iki aku lagi arep nggayu katentreman, aja gawe geger, aja gawe rame tole. Mundura, tak wangsulane ratu iki kowe mundura. Mundur piye? Hah? Mundur piye aku tak takon. Saiki aku tak takon karo kowe, kowe sapa? Aku bapakmu. Bapakku nek arep dipiloro karo wong, arep dipeksa karo wong, nek nganti aku minangka anak kok meneng wae iki aku anak sing piye aku tak takon. Aku kudune nglindungi karo kowe. Nek aku ora pengen dadi regejegan. Iki ora arep dadi regejegan. Aku mung arep mangsuli si wajah biru iki, Pak. Nek ati-ati ya tole. Aku wis tuwa ora usah delekke. Senengane ora wis santai tenang wae. Sinuwun, sinuwun, sinuwun. Sampeyan mau jenenge sapa? Prabu Jaya Lengkara. Kowe mau jenenge Bagong. Heeh. Anu iya, anu nggih. Arep ngopo kowe? Lah kok dadi kowe ngadeg ning ngareping Prabu Jaya Lengkara? Ngene sinuwun, kene iki nggon tata krama. Kene iki nggon unggah-ungguh. Sampeyan ngerti, sampeyan Ratu Sabrang. Ning sampeyan teko ning tanah Jawa niku ana tetembungan di mana kaki dipijak, di situ langit dijinjing. Ngono. Dadi kowe manut karo kebudayaane wong kene. Ora nganggo budayamu. Kene iki nggon wong alus. Hukume wong tanah Jawa ki nek nyilih ki adile disilihi, nek ora disilihi ya wis. Nek utang adile diutangi, nek ora diutangi ya trima. Kowe arep mboyong bapak-bapak lagi duwe masalah kok muring-muring. Sapa sing mepalangi karepe Prabu Jaya Dimeja? Jaya Lengkara. Jaya Lengkara. Rawe-rawe rantas malang-malang tak putung. Apa wong kendel dhewe sak donya iki mung kowe wae? Hah. Wong kendel dhewe sak donya iki mung kowe. Wong Karang Kadempel iki kendel kabeh, Mas. Ning ora tau ngetok-ngetokake kendelane, justru nggunakan ilmu padi. Waduh, edian. Bagong, ilmu padi ki apa, Gong? Ilmu padi ki nek mateng diliwet. Oh. Terus dimaem. Ilmu padi ki semakin berilmu semakin menunduk, semakin menunduk semakin berilmu. Dadi ora sumongah sesongaran kaya kowe kuwi. Wong pinter ki nek nang kene tenang, anteng. Wong digdaya ki nek nang kene tenang, anteng. Anggere ana wong digdaya pencilaan, kuwi malah wong ringkeh. Asli kowe. Dadi nek nang kene kowe ngumbar swara, rawe-rawe rantas, malang-malang tak putung, ora ana wedine, Mas. Ora ana wedine. Kowe arep ngejak apa saiki? Kowe arep ngejak piye? Ha? Semangkean kowe ta. Rumangsane ora. Aja netangi kamurkaning Bagong. Bagong ki arep apa ana kawan. Namung kon ngajar ratu kaya diapurmu ya ora bakal wedi. Kowe iki meneng ora? Kene iki lewane wis dipeksa e. Anggere ana wong ngono kuwi aku tratapan dhewe. Malah senengane ora. Lho, nek ngono kowe wani nantang karo Nata Prabu Jayalengkara. Aku ora nantang. Ming aku ngelekke kowe sing alus. Aku ora iso alus. Nek ora iso alus sirmu arep ngapa? Wis, buer. Sirmu arep piye? Kowe ngejak nantang karo Bagong. Padhangane wani, petengane wani, jembar wani, rupak wani tak andhane. Kowe mrene kok mengadol swara. Nang kene iki wong swara seru ya akeh. Nek ora tau gelem nyuwara seru. Bapak men rampung sik ling duwe kewajiban nek rampung boyongen nang negaramu. Ora saya. Kowe kok gleleng banget ta kowe? Kowe iki mbok sadar. Sadar piye? Kowe iki lek gleleng ki nek ming sore. Engko jam 3 kowe modar, yakin. Wong kaya kowe iki mesti sirna marga layu. Lho, kok iso mbedhek? Lho, aku kulino nonton wayang ya, Mas. Wis kulino, kowe iki wis metu bola-bali modar terus. Kok glelenge ra jama-jama lho. Nang kene iki tuntunane iki sing becik mesti ketok mlete, sing ala mesti modar. Lah kok dadi kowe kok dadi glelenge ra jama-jama. Lagi jam 11 kok suarane kaya ngediape-diape. Kaya mercon cartor-cartor. Yen ngono kowe palangi karepe Jayalengkara, sirmu piye? Wah, dalah. Yen ngono anake Semar pancen dadi pepalang. Rawe-rawe rantas malang-malang tak putung. Weh lah. Iya, nang ngono pancen tok antepi nggon marwani karo Bagong. Saiki tak gawe sayembara. Sayembara piye? Sapa sing cilik gedene iso ngukuli kadedaning Bagong? Menang boyong Semar. Wah, meng kekuatanmu wis sepiro? Wah, tiban tungkake Baladewa mati wah. Manus maning jajaran sukertaning bawana iblis lanat. Koko Prabu. Piye? Koko Prabu kok njur nendang menika? Lho, lho, saya sing ngakon iki endi mau wonge? Kowe mau omong apa kowe mau? Omong apa? Omong apa ta? Walah, aku wis ngampet mangkel bareng krungu swara tendang sikile Baladewa kaya mlaku dhewe, ratu tak dupak. Lah menika lepatipun wonten mriki menika. Panjenengan menika nuwun sewu Bagonge wis sisa omong nek wong timur kuwi kebak tata krama, kebak unggah-ungguh. Lah kok panjenengan mboten ngagem unggah-ungguh? Lho, aku ki nganggo unggah-ungguh. Kenging menapa ratu menika dipun dupak? Lho, aku krungu swara. Sing nyuwara sapa? Bagong, rene. Ngapa? Kowe mau nyuwara apa? Lho, aku meng kula meng nyuwara tendang sikile Baladewa. Lah, lah iya. Lah aku apa akon? Lho, iki Bagonge mau. Lah kowe akon ora? Ora. Wong aku muni ketendang sikile Baladewa, modar kowe. Ha kok sampean nendang? Nek kula sinuwun niki mang tendang, itu kalimat menyuruh. Ngono lho. Wah, basa Indonesia ora tau mlebu sampean ta. Wah, lah iki piye Kresna? Lah nggih sampun. Sampun kelajeng nggih sampun. Ya wis ben. Wis kelakon ya ora apa-apa Bagong. Heeh, ning teruse. Lho. Teruse piye? Lho, sing nendang sapa? Sing nendang aku. Ha dirampungke sisan. Lho, kok dirampungke sisan piye? Lah sing nendang sampean kok. Nek sing nendang kula niku tak rampungke. Nek cara Karang Kadempel niku sapa sing miwiti kudu wani ngrampungi jagung bakarane. Sing nendang sampean kok sing kon perang kula ya ora mungkin. Lah aku ki mek krungu suaramu. Ha meng krungu kok menyang. Somene iki ditata, meng krungu kok menyang. Misale ana pengumuman piknik ke Tawangmangu. Ora mbayar barang menyang. Sing nanggung sapa? Oh, nuwun sewu. Aku lha meng muni Ketendang sikile Baladewa. Mang takonke, Kresna iki bener sing endi? Menawi tumrap kula bener Bagong. Wong Bagong menika mboten ora akon, ora ndhawuhi utawa ora nyuwun tulung. Ming nek Bagong menika ngendikanipun rak aturipun rak nek ketendang sikile Baladewa mati kowe. Menika tegesipun mboten dipun suwuni tulung to. Lah ya ora. Lah nggih. Werkudara, apa? Meturut Werkudara iki mau sing bener sing endi? Bagong. Lah terus aku bener nggo napa? Kowe ora bener, kowe ratu yak-yakan. Lho kok ratu yak-yakan piye? Wah, ora ana tembung didhawuhi kok. Nendang karo ratu mau. Mula bener Bagong kudu dirampungi sisan. Yai Prabu, Yai Prabu Darmakusuma, kula wonten dawuh. Panjenengan menika ratu ingkang adil, mboten nate goro. Kula nyuwun. Perkawis menika ingkang leres ingkang pundi? Bagong. Edan iki. Sababipun menapa Bagong? Bagong tembungipun mboten dawuh utawi mboten nyuwun tulung. Panci leres mekaten menawi dipun telusur tembungipun Bagong menika mboten nyuwun tulung dhateng Paduka Kanjeng Koko Prabu. Namung Bagong menika mbok menawa. Rak yo ngono to Bagong? Krungu ora? Ame ngono kok sampean kok mempeng. Wah, setan iki. Wah, lah iya aku ora ngopo-ngopo malah entuk gawean. Wong golek gaweane do kangelan kok. Sampeyan entuk gawean kok malah emoh. Tandangi yo, ora lumayan lho. Mbangane nganggur. Wah, panusmaning jajalan. Lah, Semar iki terus piye? Kula ora iso mutusi. Ning pancen kabeh napa sing dikandhake Bagong niku bener. Sampeyan nek wani miwiti kudu wani ngrampungi perkarane. Ya, ya tanggunge. Tak tanggung wedi karo Baladewa wedi karo Prabu Jayanegara. Marikoten prayitna semoriris semoriris eka balik eka ong ong pancen cah bambung, pancen cah ndugal kewarisan iki nek ora Bagong ora. Lah kok dadi iso mlekutu ndaramu Baladewa. Semen pa nek ora ngono ndak rada nyambut gawe. Tekan kene kok mung lenggan. Dayah ora nggawa apa-apa. Mung ngomong-ngomong wae. Ngene iki Semar iku prayoga dadi. Gemrubuk nang kuping. Wedhus ki. Wedhus tuwa. Ngunekke bapakne wedhus tuwa. Wedhus tuwa anak wedhus cempe. Sinuwun, piye Semar? Napa sing kula impekke jebul numusi? Ketitik kula gragapan saking anggen kula tilem nyarengi kula ing jago ingkang sepisan. Tandha impen kula menika puspa tajem utawa kadara dasih. Wonten maknanipun, buktinipun wonten alindra ingkang badhe mboyong kula wonten negaring Bata Sarimbak. Sinuwun, sampeyan paningal sewu. Kula ya iso namatke nganggo permana jati. Niki dudu ratu baen-baen. Sisip sembire kurang-kurang bejane. Nek sembrono nggone mapake kridane ratu niki, Karang Kadempel iso dadi bumi angus tenan. Werkudara. Nggih. Arjuna kula wonten paring dawuh. Aja dikangelan kadangmu Mandura tututana Yayi. Yen perlu putra-putramu kabeh ingkang nderek ana ing Karang Kadempel ketapno, aja nganti ngendikaning Kakang Semar iki mengko dadi kasunyatan. Yo ngestake dawuh. Dipol aku njaluk pamit. Ngatos-atos. Puntadewa aku njaluk pamit. Iya iya, Dimas kadangipun Kakang Surtiti ati-ati. Koko Prabu kula nyuwun pamit. Iya iya Dimas Arjuna. Kakang Semar aku nyuwun pamit. Kula pepuji sami lanang juritipun nggih Ndara. Iya Kakang Nayantaka. Sinuwun Puntadewa. Kakang Semar kepiye? Sinuwun Ndarawati. Iya, Kakang Nayantaka. Menapa mboten langkung prayogi? Kula dherekaken manjing sudung kula. Nggih awon-awon kaya ngapa bombonging kanastren menawi sinuwun kepareng mlebet wonten ing griya kula. Iya, Kakang Semar kula prayoga. Nanging mung sedhela wae merga jumbo kan ngendikaning Kakang Nayantaka yen perkara iki ora tak awat-awati merga ngendikaning Kakang Semar Nalindra Jaya Lengkara kuwi dudu Nalindra ingkang baen-baen. Nggih, mila kula suwun sampeyan kudu sing prayitna ngati-ati. Iya, Kakang Nayantaka. Nala Gareng Petruk, tatanan para kawula ya upama dadi peperangan aja nganti kawula kesempyok ing aradan. Padha dohna saka peperangan kang bakal dumadi. Nggih ngestaken dawuh, Pak. Nggih pangestaken dawuh. Bagong aja ora tanggung jawab nderekno ndaramu ingkang tumandang. Siap. Ngestaken dawuh, Pak. Kados sampun paripurna pepanggihan kawula padukan supados bibaraken anak kula monggo Gus kula kanthi manjing salebeting griya. Nggih sakwontenipun kanastren anggenipun nyawisaken dipun rahapi. Waduh, aku melu, Pak. Kowe metu njaba dhisik. Oke. Nyun tambahing pangestu, Pak. Iya, sing ati-ati. Kaya wis ora ana dawuh maneh Nala Gareng Petruk. Kawula dibubarake bali marang papane dhewe-dhewe. Nggih pangestaken dawuh. Nggih pangestaken dawuh. Purna gatine pananggilan. Nalika semanten kula Semar wis mbubaraken sanggen para kawula sak Karang Kadempel. Sigra manjing wonten ing Bale Wisma katingal kaya wujuding Jawata ing tedhak saking dampar katinon saking mandra kaya jejengkaran. Tindak nyokli Semar Badranaya.